Arep ngopo Werkudara? Jaluk negaraku. Kowe ora duwe kewajiban ngrengkuh negaraku, kuwi negaraku, bumi kelahiranku kudu tak jaluk. Sopo sing arep bebeda? Sopo sing arep geger? Gawe geger bumi kelahiranku ya negaraku Ngamarta. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Kowe arep ngrebut negaramu ya. Kowe arep njaluk negaramu. Arep kowe gagah gedhe dhuwur. Arep kowe godhek kok simbar jojo. Ning aku ora wedi karo kowe. Ayo. Matno sastra Jendrawataka Raji Jaya kawijayanmu. Tumpang suhun Watakaji Jaya kawijayan. Tak candak. Tak bontok leboke bakunjaran. Iblis larat.